budaya. Sinden cantik dari kota Kediri ini, sepak terjangnya sudah tidak diragukan lagi. Sinden yang mempunyai suara lembut ini selalu menghipnotis penonton dalam setiap pentasnya. Siapa lagi kalau bukan Lintang Kairo. Saat pentas bersama Ki Anom Dwi Jokangko, ia berduet dengan putra dari Pak Kangko sendiri, yaitu Jendra Yudhistira. Usut punya usut, ternyata mereka sudah lama berkenalan sebelum pertemuan malam ini. Apakah ini yang dinamakan cinta lama bersemi kembali? Baiklah, untuk lebih lengkapnya, marilah kita saksikan duet Lintang Kairo bersama Jendra Yudhistira. Ayo Mas C. Nggon kepruk, nggon saben nggo pasake Mas Jendra luwih bergas, luwih rasa, luwih terampil timbang awake dhewe. Nggih, siap. Ayo disepati musik Mas, ya Mas. Ndi anak lanang barepe butuhi, yo. Yo musike. Ndi Mas Jendra semacam porong mau. Ulang tahun tanggal 7 ulang tahun ya keempat November. Jadi bintang tamu menendok Cahyo nggih. Tanggal 7 November. Ya. Nggih. Mereka pecinta warga Laras utawa pecinta Mas Seno Nugroho almarhum nggih. Nggih, leres. Niki pun ditutupne kelawan Mas Gading Pamungkir Seno Saputra. Nggih, wah lha niki Mas Jendra. Ya, ayo sih. Tak benake piye Mas jane? Ya Le, ayo munggah ini. Ini mic-nya. Ayo Tra. Jarike kok iso kecekakne piye to Mas jane iki? Mbak, jarike kendeken sikile sing kedawan nduk. Oh, langgar enggak. Heeh. Iya. Coba wis ora apa-apa kaya wong kebanjiran. Pancen jarikmu kurang dawa Le tadi. Jare wis kenal karo Lintang kok ya. Mikir muni benar. Ya benake Ibu. Ya. Nah, kayak gini muni ya. Bener Pak. Wis kenal karo Lintang. Oke, teng media sosial lah mesti akeh to. Kenal ya. Kenal ya Mas ya. Mosok gak eling mosok. Mosok eling. Wedi. Pacare nonton wedi Dek. Mboten Pak. Ayo iki mumpung enek kesempatan kok karo Lintang Kairo. Dadi Dadi duet ya Mas ya. oke no. Sing nembang Lintang Kairo, tembangnya Lintang Asmoro. Apal toh? Apal. Kok gede men. Iki pancen balungane saka balungane keluargane bojoku no, balungane Bu Dwi iki balungane gede-gede. Oh ngono. Lah turun aku malah ndek. Iya, urung Pak, ini cilik kuwi ya gede. Gede wireng gila. Tapi Mas Jendra putih niku, Pak. Apa iya? Nggih. Lek kalian jenengan putih, Mas. Ya ora apa-apa, wong metu keri iki lho kudu luwih apik timbang sing metu dhisik. Oh, ngoten. Heeh, jan, heeh. Kowe dijajane kaya angka 1 karo koma lho. Lah tapi cocok
kok biasane lek ngoten niku kados niku limbo cangik nggih to? Oh, gede arek cilik ya. Nggih. Heeh, Kak ngerti selerane Jendra ya sing tipis-tipis ngono kuwi. Masya Masya. Masya. Masya Ya, engko sabetane kemproane gagalane sampeyan Mas Ji. Tadi ya. hati Ya, Lintang Asmoro, Lintang Kairu dan Jendra Yudhistira Putra. Yo. Tweet Solaras Indonesia. Ayo Mas Jendra. Di sawang Ndra. Halo.
Itulah tadi duet Lintang Kairo bersama Jendra Yudhistira. Apakah kedua pemuda ini cocok kalau memang bersatu lagi? Silahkan tuliskan komentar Anda di kolom komentar kami. Jangan lupa dukung terus channel kami ini, dan salam budaya. Kimura ayo karo Ondo Ayo sini. Ayo cak telu Kediri punya Duet ya. Trioka.